Yo, tresno budaya lagi. Langkah mutono le. Heru Sanjaya, Nining Sinden, duduhno kasekten. New Tresno Budaya iki pimpinane sapa Mas Semar? Pimpinane Bapak Imam. Bapak Imam. Alhamdulillah. Mugi pinaringan lancar nggih Mas. Baik. Masyarakat Kawedusan iki lho, Bah. Tepuk tangan mana? Hei! Orang bayar iki. Saltone tak dudune 1000 salto iki lho. Acarane apa Mas Heru? Acarane temu kangen Kabiru Indonesia Pos Bapak Hanafi Agus Yanto selaku pimpinan media beserta Loves Media se-Jawa Timur dan pembukaan kantor Kabiru Kediri Raya. Tak dongane panjang umur, seger waras, rezekine oke. Tapi yo ning pantese to, Pak. Pantese apa Mas Semar? Tak dudune saltone iki lho. Lah kowe urung kok mang. Oke, ya. Biasa Soale Pak iki ya. terus budaya lho iki. Alhamdulillah. Heru Sanjaya lho iki. Piye Mas Semar? Sing duwe vokalis Jawa Timur. Nining Sinden kok kanjuk ya ora demen-demen iki. Heeh. Iki bintang lemu. Kasroh. Semar, ojo omongan joget Mar, wayahmu Mas Semar. Wayahmu Mar. Ayo Mar, wayahmu Mar, tunjukkan pesonamu Mas Semar. Wayahmu Mas Semar. Ayo. Wayahe Mas Semar SMS ayo. Beri tepuk tangan yo. Nyamana. Ayo yo. New Tresno Budaya PT ne Pak Imam lho iki jan gayeng. Ayo Mar. Ayo Mar. Piye to Mar? Lah. Piye Mar? Piye Mar? Piye? Wayahmu. Piye to iki?
Ayo. Nah, iso apa ora? Gunamu ru, mikir ru. Ya, ya dah. Beh. Kurane lho, Pak. Geretan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bah, siap gitu. Acarane niki temu kangen pimpinan media lovers se-Jawa Timur gitu, Pak. Tak dongakne masyarakat niki kawedusan nggih, Bu. Kawedusan nggih. Gong sitok kenong sitok. Iya dah. Kaya biasane ya, Mar. Ya, Aja kleru lho. ora no, kene wong elos ya. Lah iya, engko 5/5 ya nona totale selawe. sing ngongkon sapa? Masyarakat Kawedusan muga tetep panjang umure. Tresno budaya muga lancar job-jobane. Amin. Jenenge Pak Imam, bose. Pak Naf. Pak Hanafi Agus moga tetep panjang yuswane. Amin. Andeja bora pori andeja andeji bora pori tapi yo ning pantese to, Pak. Ngono lho, ya to. Masyarakat Kawedusane wani nyawer kok. Pantese piye, Ya to. Mas? Tepuk tangannya mana? Monggo. Wong Kawedusane wani nyawer, ya to. Dudune saltone sik ro. Pukul teu. Kolu. Kan salto Omar. Semar SMS. Ya. Ayo lo, Mar. Tunjukkan pesonamu, Mar. Ayo ya. Mas, bakal es rodok minggir, Mas. Kok lek keterak. Rodok minggir. Jenengan rada minggir kedi. Ya ngono lho, Mar. Lah kalau abang lo. Ayo Mar, wayahmu Mar. Wayahe. Ayo lek, Mar. Ayo Semar, wayah Semar ki lho. Ayo, Mar. Ayammu, Mar. Semar. Yo. Hei. Piye lho iki? Hop. Umume lek sauto ki lek Piye to, Mas? nyamburi. Piye to, Mas? Lah kuwi malah jelungup ning ngarep. Lah ya ngono kuwi lah. Kaya ora mikir awake sak pira. Lho lah iya. Sik to, Mar, iso apa ora? Gak iso, Dik. Gak iso. Dalam. Oh, nggih siap. Nggih siap. Tak dudune atraksine neh, Pak ya. Oke, pukul. Atraksi nih Mas Semar.
Nggih, ngapunten kagem para penonton sing teng ajeng klaturan lenggah pinarak nggih. Kersane sing mburi ketingal. Monggo sing wonten ngajeng katuran pinarak. Ayo lho mareng. Kuwi kok nggih sandal iki piye to? Awas. Beri tepuk tangan yo. Kuwi rai bolo. Rai kuwi bolo. Kuwi kanggo lho jikan. Lho kepidek. Lah iki kasane piye jajak? Kepidek. Ora ngono nih. Sik to Le. Piye kemang kok iso mbok penyak lho. Gimana telake? Tak kira sandale resi bakno. Sik to, menung sik lek. Tak kira sandale resi bakno. Lah bake piye? Ayo. Wes piye ngono kuwi? Orangnya marah lho. Arek tai. Ya kae lho wong nesu ke lho. Piye wis tanggung jawab? Bol, kowe limono wani ora bol? Oke, pukul. Kowe munggah wani ora? Nyutat baik pangestu para kadang mitra satu. Mugi Gusti paring pangayoman. Nyutat baik pangestu. Konsentrasi. Awas. Sing ati-ati. Mas lho, kowe aja sampe kleru neh. Kok kepidek neh. Rada ndodok mareng. Lah wi tempuk kok. Matane. Piye lho iki? Iya toh? Beh. Napa, Pak? Itu Bu, ada kotak donasi dari rekan-rekan kita. Sampean ambil untuk penyelenggaraannya. Itu ada di situ, nggak tahu di mana. Coba ambil yuk. Itu kotak donasi, ya. Ada tulisannya. Saya sumbangkan semua itu. Isinya buat Kresno Budoyo. Beri tepuk tangan semuanya. Jerone renek to, Pak. Ora apa-apa no, Pak. Lah. Pak kula wau dereng lho, Pak. Sampeyan ngomong mes 10.000 tok ning jerone. Kok yo wis, Pak, Pak Agus. Berarti wis diambil orang. Niki wau kula sampun menekne ping 3 lho, Pak. Sudah, terima kasih. Berarti sudah diambil orang ya. Lah nggih, duk rezekine paling, Pak. Ya, nanti saya kasih melimpah. Wong nggih. Oke. Lanjut. Siap, Pak. Wis, ayo Ding. Tokno anune Ding. Ya. Kewan alas. Budal Pak Heru. Iya, ayo Ding. Susul halipun kewan alas. Rada mundur, Bu. Ayo tokno kabeh kewan sing ana ludaya. Kewan sing ana las ludaya tokno kabeh para dya balamu. Wah.
amuk sala marata jaya marata jaya Rahayu para gadewan legane atiku sampir iki pundakku marga gadamu Sone rodok banter to Mas. Wong kretan. Hello. Gojleng iblis kumalan reng arat pasar gegareng sawirudaya awas digoceki lho Mas. Lo. Ayo iki lho, ibuke iki lho, Pak. Sing duwe prokane Jawa Timur lho iki. Lah. Sing duwe Jawa Timur lho iki. Monggo. Ya. Wong kawedusan tepuk tangannya mana? Tadungane panjang umur, seger waras, rezekine akeh. Amin. Ayo budal ya bagus. Soale nyutresno budaya lagi. Ora baen-baen. Petene Bapak Imam lho iki. Bapak Imam. Ayo. Belar. Ayo le. Awas. Soale Semar SMS lagi. Heru Sanjaya. Semar SMS. lagi. Semar premium lo piye? Masane bensin tuh ya. Pak, dhuwur urung. Marak jaluk nomor. Oke. Wes, panjang umur, seger waras rezekine akeh. Amin. Pak, mriki dereng, mriki dua. Mriki. Aku kudu koprol ya, Bu, ngene iki, Bu. Ya suka tak koprol ya, Mar ya. Iya, wes moga-moga bapak ibuke panjang umur. Amin. Gitu. Oke, siap Pak. Rezekine pilih kaya banyu berantas. Lo. Yo, tresno budaya. Terima kasih buat Bapak Krisna TV. As. Datang Sawah Andre PKRI. Siap. Andre Krisna. Lanjut. Oke, terima kasih. Out. Lo. Amuk sora marata jaya Ludira Ayu. Jaya Ayo le.
Soalnya angkringan batin ngambil ini. Ayo, budal, tempe. Wujud ingin saya api wara. Amdut unyuk kemeng mulus. Jaya api wara. Wis sampean panjang umur seger waras, rezekine milih kaya banyu brantas sing gak iso sat. Ya toh. Ayo wong kawedusan iki lho piye iki? Ayo. Kancil. Ayo, Cil. Ayo. Bandengane galak lho iki. Soale nyutresna budaya lho iki. Yes. Ayo, rada ditepuki saiki ben rada gayeng lho, Cil. Ayo, Le. Woi! Jaya Nenek Sidian! Rata Heru! Singa Gombeng Pranyata bebayan Ayo, Le, mudo, Le. Netranya pindah Soale TM Tresno budaya. Ayo ibu ewi lho, rogo-rogo urung kuwi. Apa? Budal. Kenenge rada bantero le, gonge bantero. Pukul. Tek-tek. Kendange digas e. Matur suwun Bapak Kapolsek, Bapak TNI, uga warga Kawedusan. Terima kasih matur suwun. Tepuk tangannya mana? Monggo. Ayo. Nenek Sidian Heru Sanjaya lagi. Budal wong bagus. Hah? Halo, lo. Yo, Tresno budaya. Halo, lo. Awas sing apik-apik. Ayo. Awas lu. Awasnya kamera mas. Cah cilik mas. Wis gak usah gatekno wong jowo. Ayo. Awas. Ayo. Halo. Pak keret dijogo mas. Tendange keplak tambahono mas. Awasnya kamera mas. Ayo yo. Cah cilik tok mas.
Yung tresno budaya. Caritane wayang Jawi Ingat rajanya leka Dinoco Harawan naraca Harate Gawe geger Nyolong sito Anak mencancut Tumadan Alah kau dadi Amu Bapak gede Halo Menuju sing suwante Mas. Ayo Mas Semar Laliyo yen duweke arep tiba beda kuwi tekku aku weke dia suka aku cinta dheweke kondo cintane nganti kiamat semono uga tresnaku ora bisa luntur nganti kapan tak kukuli cinta sehidup semati rintik-rintik hujan di malam hari sayang kau memang cantik kau punyaku sendiri naik sampan yang di laut biru kasih kuping mengatakan engkaulah idamanku ayo mamuji murih iso kasebatan urip bebrayan nganti besok popote jaman la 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 oh cinta kayak di surga
sugih rasa sujenan ora lilo yen duweke arep tiba beda kuwi tekku aku we'e dia suka aku cinta dheweke kondo cintane nganti kiamat semono uga tresnaku ora bisa luntur nganti kapan tak kuwi cinta sehidup semati rintik-rintik hujan di malam hari sayang kau memang cantik kau punyaku sendiri naik sampan yang di laut biru kasih ku bimbang tampan engkaulah idamanaku ayo memuji murih bisa kasembatan urip bebrayan nanti besok popote jaman la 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 oh cinta kayak di surga wis nasibku anakku sing tak tresnani nandang kangen rek bapamu kang ana parang ditinggalke wiwit bayi sing trentanan anti tekan umur wis pitulasan saben bengi batinku tansah nelongso nyawanganmu saiki dadi remaja kebangetan apa bapakmu ana dosa mugi kalati ilike sing aku wasa mongko saiki wis mapapi taya rapi wis wajibe bapakmu kudu melendi nanging saiki tudung aku ora ngerti Duh Gusti kawula nyuwun ditulungi wis lila anakku sing katresnani nandang kurang tali katingkang hakiki ibu pasrah mring Gusti kang murpet dumati pinaring mantas saka lelakon iki
sasipmu anakku sing tenis nani nandangane bapakmu ono paran ditinggalke wiwit bayi se teratanan nganti tekan umur wis pitulasan saben bengi batinku tansah nelongso Musaiki dadi remaja kebangetan apa bapakmu ora krasa mugi ngerti elingke sing kuwasa mongko saiki wis mapak pinaya rapi wis wajibe bapakmu kudu meleni mongko saiki dunung aku ora ngerti do Gusti Allah nyuwun ditulungi Job menengo ojo pijar nangis anakku sing bagus rupane yen nangis nailah baguse kadang bisa urip moyo dadi yo satriya utama ngeluhurke asmane wong tuwa bendekare bangsa wis menangu anakku melani
Jumenengo aja bicara nangis tak emban selendang abadi kawung yen nangis ibu muda bingung wis menango anakku balane datari kaya buta kekilane lagi goleki janangis ta lelo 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 edong Jop menengo aja nangis anakku sing bagus rumane yen nangis ndak ilang baguse tak kadang bisa urip moyo dadiya satriya utama ngelurke asmane wong tuwa dadiya mendekare mongso nyuwun tambaing pangestu para kadang mitra sami. Mugi Gusti paring pangayuman.